masa jumbo lawang. Cek. Lah kok solaran dia bapi toh sampai kasah. Anjing. Ini jam galuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Niki bokopal sedikit. Alhamdulillah niki sesarengan kalah ketoprak napa ndak? Karena budaya. Alhamdulillah niki tanggerane sinten niki? Rancen, regane terjangkau. Dalamnya siapa, Dok? Dalam niki dalamnya sinten? Lah niki mau kok cek sinten, Mbok? Sumpah gitu. Saiki budek monyong. Iki bapak latet. Bapak Sukimin nggih. Kowe kapal keberbuang Nggih. Lah kuwi mang wis buah. Lah aku yo rong buah jeneng. Urung to. Urung. Nggih, tanggane Bapak Sukimin iki. Acaranya apa, Dok? Acarane wali matul urus. Wali matur urus. Urus apa? Kuwi lho. Nggih, sinten Mak pengantine Mak niki? Niki dereng ta pun nggih, Bu? Dereng. Dereng, Bu. Enten undangane mboten Mak niku? Mboten enten. Ora kepergian ada. Mas sinten kalih Mbak sinten ya biasane nek pagi-pagi ki enek tulisane. Sinten Mas? Mas Edo dengan Mbak Diana. Semoga besok acaranya lancar ya. Amin, juga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pokoknya apa, Dok? Alah, dedek bayi. Alah dedek bayi toh ya. Lah niki Mas, Mbak mantannya kemana aja? Mas Edo dan Mbak Diana sama di sini Bu. Sampun. Tidur. Pesan pertama tuh kita pengen sama pertama. Alhamdulillah Cik. Dereng ngantuk Bu nggih? Dereng. Apa Bu? Oh, Mboten ningali lampu niku lho.